Kula nuwun, Pak. Wonten menapa nggih nimbali kula? Oh nggih, monggo Kinara. Nggih. Ini, aku pengen sampeyan mengkono meja kursi kanggo ketua anyar kae. Mugo gawe laporan kanggo ketua duwe. Siapa? Lah, ini kan bedakan pinten, Pak. Meja kursinipun lan modelipun ingkang kados pundi? Dongke jumbar, misal dikira-kira butuh sing meja kursi. Modelnya iki aku pengen sing koyo ngene. Wis, reginipun awis, Pak. Menawi model iku. Wis to, rasane kena rego. Sampai mau tak saling ngurus. Tawene Prabiyo 3 juta, nyusul pernah ngomong ben tak cuma sekarang gareng kantor. Nggih, siap, Pak. Halo? Kenapa niki kalian mebel Sentosa? Nggih, lurus. Niki sinten nggih? Kula Surya Wijayanto sang perusahaan Citra Buana badhe pesen meja lan kursi kantor. Hah? Surya Wijayanto? Kanca sekolahku kae ta? Saking SMA 8. Nggih, leres. Lah, panjenengan sinten? Oh, aku Arifin, kanca sak kelasmu kae. Oh, Arifin to. Piye, Sur? Arep pesen apa? Aku pesen 400 meja lan 200 kursi, modelnya tak kirim email sampean. Kira-kira total regane piro? Sik, tak deloki. Oh, sing model kaya ngono. Yen rega kursi bijine 270.000, yen mejane per bijine 300.000. Iku wis kualitas paling apik lho. Dadi totale. Oh iya, wis ora diskon nang iki. Bolo dhewe lho. Urung iso Sur, bareng saiki larang. Ya wis ora ya, tolong coba dikirim. Oke. Iki yang total segini barang ada pengirimannya. Berarti Prabiyo saka kantor isih 150 juta. Oh ini wae, laporan itu tak sesuatu. Terus pas Ayo kan yang Mang, hari ini dan sinau ya? Iya, Bu. Bu, tahun ngajeng mau rekreasi. Rekreasi ini pun tebih Bu, angsal derek nang pembuatan. Yang ibu ya orang apa-apa. Bu yang bapakmu. Iya Pak. Pak, Hah? Piye, Bu? sampai niki ngelamun apa toh Pak? Hah? Gak. Oh. Pak Surya rumaos boten tenang pikiranipun. Amargi sampun nindakaken lampahan ingkang lepat. Piye Ren sekarang lho? Saiki wae PTS yo. Iya Pak, PTS terakhir. Sinau sing pinter jenenge. Iya Pak. Bu, Iya Nak. ijazah sekolah rumiyin nggih. Assalamualaikum. Iya Nak, waalaikumsalam. Sekolah yang pinter ya. Nggih. Aku ngerti gak? Ini kantor ini ada kabar korupsi. Hah? Korupsi apa? Korupsi iku lho, mereka ngenakake barang kantor. Jarine data pengeluarannya dipalsuake. Terus anggaran kantor dikorupsi. Nemen sapa ya kira-kira? Jarine sih Pak Surya, akeh sing cubriyo iku Pak Surya. Tapi duran sih ngusut tas iki sih. Pak Surya.
siang, matur nuwun Bu. Guys, kini lo tak ceritani. Cerita apa? Iki aku krungu saka bapakku lho yo. Jarine sih ning kantore lagi ono kasus korupsi, ketoke sih bapak Rendra. Lambimu, wong bapake wis sugih ngono cacah mung sek korupsi. Mesti lak rasane wong ae dosa lho yo. Halah koyo kowe ora tau rasan-rasan wae. Nanging bener yo, kok ngerti awakmu nyeneng bapak Rendra? Toto kandhani kok. Ngene lho, guys. Jadi bapakku kan sak kantor karo bapak Rendra. Terus ning kantore ku lagi ono kasus korupsi. Tapi Gus perusahaan iki isi ngusut kasus iki. Nanging ketoke bapak Rendra sih. Coba. Apa jadi mau balik Kak? Nah ngomong ya aja sampe naik cocotmu. Jarine kok ngerti dhewe wae. Yo sepurane. Nah ngomong nek gasne yo ngomong langsung. Wanine kok ngrasani. Ngene yo gara-gara mangelati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le, nang cepet, nang salin yo, bari iki ndang mam. Ibu. Jadi benar Bapak korupsi. Bapak sing tak percaya malah ngecewani aku. Yen padha ngerti bakal diarani kanca-kanca iki. Mending minggat timbang nanggung isin. Bapak bener-bener ngecewani aku. Ren, ndang iyam. Wis wayahe sekolah, Ren. Ren. Bapak! Pak Rendra gak ono ning kamare, Pak. Rendra hilang. Loh, kok iso lho? Wong ge bengi sih ono. Pak, telepon polisi, Pak, cepet, Pak. Tenang, Bu, tenang. Tak ngutus wongku golek Rendra. Telepon polisi wae lho, Wis to, Pak. Bu, manut Bu, aku males yen kudu urusan karo polisi. Halo, kan buruan. Aku duwe tugas kanggo sampean. Iki anakku saiki ilang ra ono ning omah, tolong golek ono. Gua tak wenehi fotone. Yo wis gampang masalah iku. Wis golekino dia ae. Duh, batangku luwe pol. Aku kok ya goblok ngono, gak gawe duit. Apa aku nyolong wae ya? Langsung sikat. Ayo. Ayo, bitik yo. Terus nah. Aduh. Piye ta, Bang? Tangi, Bang. Tangi, Bang. Tangi yo. Mosok kalah imbik kayak ngene tok yo kalah. Tangi. Ayo. Cepet. Sik. Slow. Sampeyan kok ngeri. Mana apa, Mas? Ya mas sego to, masa mangan duduk pitik. Pang. Lumayan iki cah iki ketoke bakat dadi maling. Ajak gabung kene lak wis. Oh, dadi kon kabeh iki maling kok bengok maling. Wis pokoke cah iki gabung karo kene. Gabung yo. Klambimu lho apik tenan, anak wong sugih to kowe. Ora, iki oleh ku nyolong kok. Oh. Kalau barengan ada apa nak?
Jos Torado. Jos. Ayang. Halo. Sugeng rawuh Bos Burhan. Iya, santai. Pun iki anggota enggal kita, Bos. Bela dirine ngeten pun. Iki. Tapi saya jago aku, Bos. Wes, ngandel lah nek awakmu iki jago. Nggih, Bos. Niki setoran dino iki. Wah, mantap. Las. Wah, akeh tenan nih. Enak gue ngombe. Sik, aku ana telepon. Halo, Bos Surya, wonten apa, Bos? Wah, tepak bener, Bos. Aku ki nemu sesuatu, Bos. Sampean lemer ini wis tak share lo. Oke, Bos? Oke, Bos. Narendra. Bapak, Oh iya, jeluk nek minggat barang. Kenapa dong sampean iki? Kenapa ha? Uripmu kurang apa? Apa ngisi-ngisi bapakmu iki ta? iya pancen, mangan apa? Bocah iki. Aku wis maling wong pira? Apa awakmu ora mikir? Wong dadi susah perkara awakmu. Kurang apa uripmu iki? Sampeyan ya ora tau kekurangan duit. Nanging duitnya bapak niku duit haram. Bapak ngira kalau mboten ngertos yen bapak korupsi. Rendra isen, Pak. Nang sekolah kabar bapak korupsi pun kesebar. Kupengku panas, Pak, ngokno mengane kanca-kanca. He, piye lek Gok? Sampeyan iki ora luwih apik saka bapakmu. Sampeyan iki padha-padha kok kene, padha-padha maling. Wis lah, Dik. Rasa tik melu nyangkem ben urusane dik karo bapake. Oh, perkara iku. Sampeyan wis kasil ngisi-ngisi bapakmu iki ta. Terus yen awakmu wis dadi maling ngene iki, kaden koyo piye sing mbok aja saka bapakmu? Apa uripmu bakal ayem ae yen wis dadi maling? Ngerti oleh? Awakmu ora perlu dadi koyo ngene kanggo nglampiaske rasa kuciwa marang bapakmu iki. Bapak sadar bapak iki salah, bapak khilaf. Sepurane bapakmu iki sepurane yen gawe awakmu dadi koyo ngene. Menawi kados punika sikap pundi ingkang ngajeng kita pilih. Wis ora perlu takon maneh. Awakmu wis ngerti jawabane. Mulai oleh ibumu kuwatir marang awakmu. Bapak bakal ngakoni iki ing pengadilan. Yen perlu awakmu dadi saksine. Nang ngene bapak kan luwih ayem uripe. Aduh, Bos. Iki kan Narendra wis ketemu. Terus masalah upah pripun, Bos? Upah. Kahanan kok ngene sing mikir duit. Sampeyan sadar apa ora yen sampeyan iki salah. Ra nyangka aku yen sampeyan dadiake bocah dadi maling. Wis, amaro aku ning polisi. Sampeyan bocah-bocah rasa kuwatir bakal ana sing jemput.